Assalamualaikum Bro Masih, piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, ora pirek, ora ngelu, ora linu. Tapi nek sing kaya iku mang moga-moga sampean ndang waras. Terus apa sendatang? Moga-moga ndang lunas. Piye sampean isih poso ta ora? Wis pokoke tak dongakno selamat menunaikan ibadah puasa ya wis. Iki masak pemek apa? Nah, masak pemek iki. Masak ayam bolo. Ayam dimasak apa? Pokoknya digawe menu berbuka puasa atau menu sahur. Digawe apa iki? Ayo digawe ayam saus asam manis. Kaya apa? Serune gawe iki? Ikuti terus video iki sampai bar ya. Tetep ning Mas Channel Gobyos. Bumbune apa ae bolo bumbune? Biasa, bawang brambang, lombok iki lombok abang wae, dek lombok ijo ya gak apa-apa. Terus ana asem, ana timun. Terus apa iki? Wortel. Apa iki? Kaldu jamur. Terus iki engko dienggo goreng ayame. Terus ana iki saose bering. Aja lali tepung maizena, micin, uyah, gula iku sing menu wajib. Terus kaya apa keserane gawe iki? Iku terus ya videone. Pertama-tama bolo iki tepunge, tepung serbaguna wae. Langsung gen apa? Gen gelis. Terus diplongno ning kene lho. Tepung serbaguna. Ayame iki di pokoknya nek ngucel-ngucel iwake ngene iki bolon ya karo diremet-remet ngene. Gen apa? Gen tepungnya akeh sing kantil. Wis panas bola minyake, langsung ae ayame dipelungno. Selali diudek. Oke bola, karo ngenteni iki iwake digoreng ngenteni mateng. Ayo langsung nyiapno bumbu-bumbune caose. Apa ae ya iki? Langsung. Wortele diketok isik. Dipotong dawa-dawa ngene terus timune. Timune iki dijikuk iki ne, pinggire tok. Dadi